bersama Rogo Batara Putra campur sari ya. Rogo Asik yen kula siramu wis tak aturi atur kepiye mas bojo sesno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara Yo, maaf. ora urung saiki dadi rondo nanging piye nganti iki wis kebacan ibarat beberapa bekal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak nampa. asik masih bersama Mbak siapa? Angel Oke kabeh ora perlu diketuni janjiku piyen aku sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono sampean sabar ngeteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane Agem tresno bojoan selawase monggo Pak Ribut monggo Pak Usuk ayo Pak Usuk ayo mas ayo biyen mula sliramu wis tak aturi atur kepiye golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo ya wis kene mas ora perlu diketuni ibarat ora bekal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa asik kabeh kabeh mau ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sanggup ngakoni lan aku muga buka dadi dadi bojone ora kerna prawane tak enteni Ah, rondone yo ora nyono sampean sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci
bojoan selawe